rangkul lak wis padha ae ya Bu. Iya Pak, wis padha Pak. Iki tak rangkul tak timbang bobot bibite padha Bu. Padha ya apa Pak? Ya padha iki maksude wis padha kekarepane, wis padha niate. Oh alah mekaten Pak. Ya wis Pak ning ngono ayo dilungguhno ya Pak. Oh ya Bu, tak lungguhno ya Bu. Gir anakku Jafar kalau dia tak lungguhno siramu ya ngger ana ing dampar dento iki dadi raja prameswari sahari ya ngger. Nggih Pak, matur sembah nuwun nggih Pak. Inggih Pak, matur sembah nuwun nggih. Sampun pinarengaken kula lenggah wonten ing dampar sakmenika. Sakbungkurnya dening pinanganten Kakung Semawana Putri sampun lenggah satata pepak sinaraja wonten ing dampar dentong. Tak bedol dhisik ya Pak, tak cabut dhisik pusakane iki sebab awake dhewe kate madhep marang wong tuwa ora oleh nggawa apa-apa, ora oleh nggawa pusaka apa-apa. Tak copot dhisik ya Mas. Yo ora apa-apa, sampeyan copot dhisik ora apa-apa. Yo iki tak copot kabeh, yo tak deleh ana kene ya Mas. Sakbungkurnya dening pinanganten putri inggih punika kakung tumuju wonten ing ngarsanipun bapa kelawan ibu kanthi adicara sungkeman. Pinanganten Kakung Semawana Putri hanjengku dumateng ngarsanipun bapa ibu pralambang dening pangabektinira pinanganten Kakung Semawana Putri dumateng pepunden kang katon nggih punika Bapa Nanang Kosim dalah Ibu Susiati. Wonten ing ngarsanipun bapa dening pinanganten Kakung nggih punika Den Bagus Sayyid Jafar Shodiq ngendikan ngomong sakjroning ati, ngomong wonten ing ngarsanipun Bapa Nanang Kosim. Pak, sepurane aku ya Pak, aku sik gorong bisa nyeneng-nyenengno, aku sik gorong bisa nggawe bungahe atine sampean Pak, tapi aku sering gawe gelo, gawe cuwone atine sampean sepurane sing gedhe ya Pak. Dina iki aku bakal nggayuh iku omah-omah bebrayan agung karo Diah Nur Laili. Pangestune ya Pak, muga aku bisa mbangun keluarga kaya bapak sing wis bangun keluarga sing ngene iki ya Pak. Ya nggih anakku Sayyid Jafar Shodiq, tak gawe pangestu marang sliramu ya nak dadi jejimat marang omah-omahmu. Yen sliramu njaluk kaya bapak sing ngene iki nak, tak weling marang sliramu ya nak. Apa sing apik, apa sing bener, gendong endit gawa-gawanen ya nak. Sing ala sing ora bener saka bapak, guangan sing adoh pendemen sing jero ya nak. Aja mbok pek welinge bapak nak, awakmu kudu bisa mbangun mimpin keluarga, kudu iso dadi imam keluarga sing soleh ya nak. Nggih Pak, matur sembah nuwun pangestunipun dumateng kula nggih Pak. Kula dadosaken jejimat anggenipun kula minggah palakrama kalian Diah Nur Laili nggih Pak. Samonten ugi dening pinanganten putri hanjengku dumateng ngarsanipun panjenengan sampun hangrumat nggih punika Mas Jafar. Samenika Mas Jafar purun kalih kula matur nembah nuwun nggih Bu. Ya nggih anakku Diah Nur Laili, tak gawe pangestu ya nak marang sliramu dadi jejimat marang omah-omahmu ya nak. Awakmu saiki wong wedok sing bakal ngancani Jafar sampai besok temekaning pati. Awakmu kudu bisa dadi makmum sing soleha ya nak, tak gawe pangestu ya nak. Inggih Ibu, matur sembah nuwun nggih Bu pangestunira dumateng kula nggih Bu. Pinanganten Kakung Semawana Putri dumateng pinanganten sakloro jumeneng
Sawetawis pinanganten sakloron gilir gumantos hanjengku pinanganten kakung dumateng ngarsanipun ibu, ugi pinanganten putri hanjengku dumateng ngarsanipun bapa lanang sajroning ati. Bu, iki anakmu lanang, Bu, sing sik biyen cilik mbok rumati, sing cilik biyen mbok seneni, sing cilik biyen mbok muruki ajari, Bu. Sepurane sing gedhe ya, Bu, panjenengan pancene tiyang estri, wong wedok sing tak senengi mulai cilik biyen nganti saprene, Bu. Tapi sepurane sing gedhe ya, Bu, dina iki aku luwih seneng karo wong wedok sing gelem dadi sisianku, yaiku karo Diah Nur Laili. Sepurane sing gedhe ya, Bu, aku luwih seneng karo Diah Nur Laili ya, Bu. Yongker anakku Jafar, ora dadi apa nak sliramu seneng karo wong wadon liya? Iku wis dadi kekarepanmu, iku ya wis dadi jejodohanmu. Awakmu wis milih Diah Nur Laili. Welingi ibu ya nak, yen awakmu biyen seneng karo ibu 1000 tahun cacahe 100% kabeh nak, tak weling nak yo. Dina iki aja akeh-akeh anggonmu seneng karo ibu, nanging akeh ana bokno tresnamu senengmu marang garwa natamu, yaiku karo Diah Nur Laili yo nak. Wis tak weling marang sliramu nak, wis awakmu bisa mimpin keluarga dadi imam keluarga sing soleh, dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitunya hasanah, entuk rezeki sing barokah dan enggal-enggal diparingi turun ingkang soleh lan solehah ya nak. Matur nuwun ibu, sampun pinaringaken pandonga pangestu dumateng kawula kaliyan Diah Nur Laili ibu. Hanya nyuwun idilan pangestu dinding pinanganten kakung Sumawana Putri dumateng ngarsanipun bapa kelawan ibu. Gilir gumantos lumaku alon-alon dinding pinanganten kakung nggih punika Den Bagus Sayyid Jafar Shodiq kalawan Roro Ayu Diah Nur Laili hanjengku dumateng ngarsanipun bapa lawan ibu. Dinding pinanganten putri dumateng ngarsanipun ibu. Bu, sepurane sing gedhe ya, Bu, aku sik gorong bisa bungahno nyenengno atine panjenengan, nanging sering damel cuwo damel geter. Aku ora iso balekno banyu susu sing tumetes marang jiwa ragaku, Bu. Sepurane sing gedhe ya, Bu.